Hadirin wal hadirat rahimakumullah. Kelajengaken adicara ingkang sekawan inggih menika sambutan-sambutan. Sambutan ingkang sepisan inggih menika sambutan saking Bapak Kepala Desa Kembangsari sekaligus mewakili panitia penyelenggara halal bihalal NU Ranting Kembangsari. Dumateng Bapak Mujianto kaula aturaken. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Assalatu wassalamu ala asrofil anbiya'i wal mursalin sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain amma ba'du. Hadrotal muktaromin para alim, para ulama, para kiai, imam masjid, imam musola, guru-guru ngaos, langkung-langkung panjenenganipun Bapak Kiai Haji Yusuf Hudori ingkang saking Tegal Rejo, ingkang tansah kawula takdimi, ingkang tansah kawula dereki lan kitansah kawula tenggo barokah ilmu lan doanipun panjenenganipun Bapak Kiai Najib Taslim, panjenenganipun Simbah Kiai Istakhori, panjenenganipun Simbah Kiai Turseno, panjenenganipun Bapak Kiai Haji Sujari lan ugi kiai-kiai sanes ingkang boten waget kawula sebat setunggal bapa setunggalipun ingkang tansah kawula hormati, ingkang tansah kawula bektosi lan kitansah kawula tenggo barokah ilmu lan doanipun sesepuh dahat pinisepuh tokoh masyarakat wonten ing Desa Kembangsari ingkang tansah kawula hormati sedaya kepengurusan Nahdlatul Ulama wonten ing Desa Kembangsari langkung-langkung panjenenganipun Bapak Kiai Muhammad Sururi lan ugi kepengurusan sanes ingkang tansah kawula hormati dumateng sedaya jamaah pengaosan kakung semono putri ingkang sampun satoto binara ingkang tansah kawula hormati boten kata lumpen dumateng segenap panitia penyelenggara halal bil halal Nahdlatul Ulama Desa Kembangsari khususipun warga masyarakat Dusun Pejaten ingkang tansah kawula hormati kadang-kadang kawula anem Ibnu IPB NU Fatayat Ansor Muslimat Banser samudayanipun kakung semono putri ingkang tansah kawula hormati lan ugi tansah dipun mulyakaken dening Allah Subhanahu wa taala. Sepindah monggo kula panjenengan sedaya tansah ngunjukaken raos puji dalah syukur wonten ngasor dalam Allah Subhanahu wa taala dene wonten ing sonten punika kula panjenengan sedaya waget makempal wonten menika majelis ginanjar wilujeng boten mali alangan satunggal punapa pramila raos syukur semoga sarang-sarang kita kororaken kanthi wasan tahmid alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma sholli ala sayidina Muhammad selawat senaran salam mugi tansah kunjuk datang abiyantoro junjungan kita Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingkang kula panjenengan sedaya antu-antu safangat pertolonganipun awit gesang kula panjenengan sedaya wonten ngalam donya wa insyaallah gesang sak mangke wonten ngalam akhirat lan mugi-mugi kula panjenengan sedaya kagolongaken ewuning umat ingkang pikantuk syafaatipun benjang wonten yaumul akhir amin Allahumma amin. Matur suwun sanget wetal ingkang dipun parengaken dhateng kawula sadaringipun kawula matur kathah kawula badhe matur dhateng panjenengan nggih menika kranten forum pertemuan wonten ing sonten punika wontenipun acara halal bil halal sae mungguh pribadi kawula matur dhateng para rawuh sedaya langkung-langkung warga masyarakat wonten ing Desa Kembangsari nggih menika mboten wonten sanes kula lahir dumudun ing batos awit saking tingkah laku kula awit saking solah bawa
awit saking tutur kata pelayanan dateng panjenengan sedaya selami setunggal tahun mbok bilih wonten kalepatanipun lahir dumutun ing batos sonten punika kula nyuwun pangapunten ingkang kathah ngeten nggih Pak nggih Bu sedanten mawon kula pun nglairaken lan ugi sedaya kekeringanipun perangkat desa kula struktur organisasi wonten ing perangkat desa Kembangsari menika saestu kawula dipun amanati dhateng panjenengan selami setunggal tahun mbok bilih wonten kelepatanipun kula nyuwun pangapunten ingkang sak kathah-kathahipun langkung-langkung pribadi kawula dipun amanati dhateng panjenengan serawung dhateng panjenengan langkung-langkung menika bapak-bapak para masyarakat sing sok biasane mirunggan kalih kula tak jaluk ikhlasi nek kok sing do kelangan rek niku tak nyuwun ikhlasipun penggalih nggih nggih kula matur apa antene mawon biasane kula niku nek teng griya rek niku sok duwe kathah iki lek njaluk weke Mbah Mus salam kae aku lek njaluk weke sopan iki tak sonten menika tak jaluk leganipun tak jaluk ikhlasipun semanten ugi menawi kok kula kok napa kecalang nggih kula pun kosong-kosong niku ingkang baken amargi nek misale kok yatra duit lan samudayane pun kepenak le mikir oh kula utang kali Pak Daim 10.000 kula ngerti nek rek ngerti-ngerti teng gembolang lak lawah ki nek rek sapa ya tak eling-eling tak belake nggih mboten luwes pramila sonten punika kula nyuwun ikhlasipun penggalih para bapak para ibu ingkang tansah kawula hormati dumawah ingkang sak terasipun alhamdulillah kula atas nami pemerintah desa Kembangsari ngaturaken gunging panuwun ingkang kathah dhateng sedaya warga masyarakat langkung-langkung kepengurusan Nahdlatul Ulama wonten desa Kembangsari kranten wonten ing sonten punika waget ngleksanakaken acara halal bil halal wonten desa Kembangsari mugi-mugi sedaya ingkang panjenengan leksanakaken langkung-langkung warga masyarakat wonten ing desa Kembangsari sampun sakdangunipun sareng-sareng kalih pemerintah kalih kawula brayan lan ugi samudayanipun menika kesih kekiranganipun lahir dumutuning batos lan kula ngaturaken gunging panuwun ingkang sak kathah-kathahipun dhateng sedaya warga masyarakat wonten ing desa Kembangsari langkung-langkung sedaya kepengurusan wonten ing Nahdlatul Ulama desa Kembangsari para bapak para ibu ingkang tansah kawula hormati dungkap ingkang angka kalih kawula minangka sulih salira perwakilan saking segenap panitia penyelenggara nggih menika sedaya warga masyarakat wonten ing dusun Pejaten anggenipun ngawontenaken acara wonten ing sonten punika anggenipun sami nyaosi papan pinaraan lan samudayanipun amargi kawula sampun kala wau dipun ngendikani kalih panitia sisandene karo wakil sing diomah siap ngeten mawon kula. Nah, pramila mbok bilih anggenipun nyaosi papan pinaraan lan samudayanipun kirang nuju prana dhateng penggalih panjenengan sedaya kula atas nami panitia penyelenggara langkung-langkung warga masyarakat Pejaten nyuwun pangapunten ingkang kathah ngeten nggih. Alhamdulillah waget dipun leksanakaken monggo kegiatan ingkang sae menika kula panjenengan sedaya dipun dukung dipun sengkuyung monggo sakmangke waget migunani dateng generasi penerus kula panjenengan sedaya sakmangke amin Allahumma amin. Sonten menika kathah sanget ingkang kula badhe aturaken nanging secara singkat mawon ingkang sepindah kula menginstruksikan menika berarti gedhe cilike ya rada merintah ngeten nggih niki diimut-imut mbok bilih benjing kapan wedalipun enten saking perwakilan Nahdlatul Ulama sowan dateng panjenengan sedaya sowan dateng dalem panjenengan sedaya nggih menika mboten enten sanes badhe nyuwun bantuanipun saikhlasipun ngeten nggih ing intinipun insyaallah nyuwun dongaaken dhateng para warga masyarakat wonten Kembangsari nggih menika taun pelaksanaan 2020 nika maksimal badhe
bangun wontenipun gedung Nahdlatul Ulama wonten ing desa Kembangsari. Alhamdulillah rebaganipun sampun napa dipun kawiti kala wingi dipun sepakati ning sakniki tak jaluk legane sesuk warga masyarakat Dombroyo kaitan sing do ajeng damel tumbas sitine ngeten nggih. Nah niki monggo sesuk misalnya kok ana panitia enten warga masyarakat ngedum selkiler wis tau krungu. Nah niki sonten menika kula aturaken dhateng panjenengan insyaallah badhe dipun bangun wonten ing dusun Sendari sak kidulipun balai desa niku damel kegiatan kula panjenengan sedaya samangke wonten agami kegiatan agami Nahdlatul Ulama menika waget ngregengaken wonten ing masa-masa ingkang badhe kalampah. Kula matur mekaten insyaallah niko kirang langkung nominal reganipun kula nyumanggaaken mburuh 100 juta mburuh 200 juta sing gawe tuku baturan. Ning sing paling baku nginjing meniku monggo saiklasing penggali panjenengan arak sak yuto kena, rong yuto kena, telung yuto kena, 100.000 oleh. Ngeten nggih. Dadi monggo minjing niku saking desa Kembangsari niku insyaallah untuk tahun perencanaan menika kirang langkung badhe ngawontenaken pengucuran dana gawe ngawiti niku kan mulo bukani niku kirang langkung sedoso yuto wis tak dipawiti 10 yuto khusus kanggo gawe tumbas menika sak daripun nyumanggaaken dateng warga masyarakat priye apike bareng-bareng dodi broyo. Setuju napa mboten? Alhamdulillah menawi setuju menjang menawi kok enten saking IPNU utawa IPPNU niku melampah-melampah beto sirkuler niku kula sampun menginstruksikan lan kula sampun matur dhateng panjenengan. Perkara sesuk sing arep bangun priye insyaallah bareng-bareng dhewe wis duwe perwakilan wonten DPR kula tak sing bagi yang matur njaluk nek kon bangunan niku oleh nek kon lemah niku mboten angsal. Dadi pemerintah niku numbasaken apa maringi yatra bantuan ki nek kok gawe tuku lemah niku mboten pareng niku kedah enten pengajuan nggih menika wonten hibah wonten ing kabupaten nek wis ana lemahe gek njaluk bantuan kanggo gawe bangunane nek bangunane ora semak mikir insyaallah sareng-sareng nek nggon lemahe bareng-bareng dodi pikir niku mergane damel jariah kula panjenengan sedaya. Para bapak para ibu ingkang tansah kula hormati dumawa ingkang wekali taun punika kula melonceng menika mula bukoni ngawali wontenipun bantuan saking pemerintah desa Kembangsari kagem lare-lare putra-putra kula panjenengan sedaya ingkang kleresan sinau wonten TPQ. Nah niku taun menika saking desa Kembangsari menika setiap anak menika dipun bantu Rp3.000. Perkara wingi umpama kok do jariah nang WTPQ 5.000 berarti kan pun kelong 5.000 pun kelong 3.000. Lah niki wonten ing sonten menika anggarenipun saking desa Kembangsari 3.000 per anak per bulan. Ning mboten tak paringi anake, tak lebokake tenggone TPQ mergane niku damel operasional, damel tumbas kapur, damel tumbas kitab, damel tumbas nopo mawon nika insyaallah taun sak menika badhe kawula launching niku badhe kawula tata sarupaken dateng TPQ sedesa Kembangsari. Jadi monggo nek kok sesuk ana bocah-bocah sing mangsane ngaji nang TPQ, bocah-bocah cilik kok jek liar kuyu nang dalan, kula wajib nggo ketik. Ngeten nggih, tak gitik mergane apa wong desa ya wis melu nyengkuyung ora kidung sak kodare ingkang masyarakat nggih pun sareng-sareng kalian kula. Niku nek kok sesuk ijono bocah kewajiban kula panjenengan sedaya ngemutaken dhateng putra wayah kersane sak mangke waget sareng-sareng do sami ngaos. Ngeten nggih, niki setuju mawon mati monggo. Dadi niate kula mboten pripun-pripun, kula iso bareng-bareng kalian jenengan serayan kalian panjenengan bangun dalan, bangun kalen, balun nopo, nek kok bocah-bocah generasi penerus kok ora dibangun, nika wawuh alam. Tanggung jawab kula panjenengan sedaya nalika kula panjenengan sedaya sampun tinimbalang dening Allah Subhanahu wa taala. Pramila dua kegiatan menika dipun imut-imut binjing menika insyaallah panjenengan badhe kran napa karawan tamu nggih menika beto sirkuler ning nek insyaallah niku dalam sasi-sasi niki sesuk nek misale jenengan panen kopi mawon ngeten nggih. Dadi nek wis do panen kopi ketok nang omah kok ana butuang kula tak mriku, nek mboten nggih kok sik ngenteni ngeten nggih. Dadi sabun oh nggih nggih kula kinten mekaten enten pinten-pinten perkawis kula aturaken dhateng panjenengan niki
kula matur ingkang terakhir sesuk nek sing dikukupi okeh ya sing bayar rada okeh ngeten nggih. Nggih bareng-bareng kali kula panenane sithik okeh kok bayar sithik ora tak isin-isin tak buka ngeten. Oh A B C D E kae. Sinaosa nika dipun niati ikhlas kanthi niat ngibadah. Akhiru kalam billahi taufik wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.